para pepunden, para bini sepuh, miwah sesepuh. Mugi linapono ing tulak sari bendu panyendu anggen kula kumawani ngadeg ing ngarsa paduka nigas wacana munggel kamardikan anggen paduka imbal wacana. Kula didhawuhi ingkang hamengtu gati tingkeban non inggih Bapak Ibu Muhtadin. Para ibu-ibu, para bapak-bapak ingkang setuhu kinurmatan, salajengipun sumangga tansah kula dherekaken memuji mring ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Tedepe ing pepadanipun amari telu tansah ngaturaken pamuji syukur rahayu. Dan inggih pamung saking wilasanipun kula panjenengan sedaya kepareng pinarengan gaya kegiatan satemah saged nunggal ngempal ing sasana iki saperlu makseni saha mangertosi tumepake karya upacara tingkeban antawisipun Dimas Ayu saha Dimas Permadi ingkang sekedhap malih menawi Gusti Yudhaneni badhe kagungan momongan. Saderengipun tatara citing adicara tingkeban kawiwitan kaprango ngaturaken menggah rantamaning iki laksana. Sepisan pambuka adicara kaping kalih atur pambagya harja saking tuan rumah kagem Bapak Nakibul wekdal kula sumangga. Saparipurnaning atur pambagya harja tumuli kumapak katining laksana nenggih adicara ingkang kaping 3. Nun inggih rerangkaining adicara tingkeban. Nun inggih sungkeman, siraman, sesuci, pecah pamor, rojolan antiko, sigaran, cengkir gading, nyampingan, luaran soho simparan, biyosan, kudangan, gubukan, kembulan soho unjukan, tencakan, tunjakan soho dawetan, dene menika kedinggih titi laksana nun inggih panutup. Awit saking pingahin penggalih Bapak Ibu Muhtadin dupi priksa paduka ingkang sampun lenggah satata tepak sinaraja handahing wacana kasumanggaaken dumateng Bapak Akmal dumateng Bapak Nakibul sumangga dene Bapak Ibu Muhtadin kasuwun jumeneng hangampingi Bapak Akmal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saparipurnaning atur pambagya harja tumuli tumapak gating laksana nenggih adicara ingkang kaping 3. Doa bersama saking Ustadz Bapak Faris wekdal kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Adicara saklajengipun inggih menika upacara tingkeban. Ingkang kapisan inggih menika sungkeman. Dumateng ngarsanipun ingkang bebesanan
pilih Bapak Nakibul muah Bapak Ibu Joko kakang masalah doi diri kanthi lengga ing sasana undang dumating Ibu Juru Panegep keparenga nanti Mas Ali sarta Dimas Ternaji lumarap ing ngarsanipun ingkang lamang ibu ingkang kae kaya Mas Ayu badhe sumungkem dumating ingkang raka lan inggih ingkang garwa Dimas Ternaji sineksenan mring para werda sasampunipun sumungkem dumateng ingkang raka lan inggih ingkang garwa kalihipun asa suwa kepadhaning ingkang rama miwani Wadaya Kadya Udan Basuki sampun jangkep pitu cacahing Dimas Ayu pinalian Jamas Pasiraman saking pitung sumber.
Adicara kaping 3 sesuci. Salajengipun ingkang rama keparing paring sesuci kanthi toya kang mijil saking telenging kendi pranata. Kanthi sesuci warata ing saranduning sarira, mugi-mugi Nini Ayu tansah pikantuk pitulungan sarta pangayoman sentosa ing Jawa, pikukuh ing raga, manunggal tekade, nyawiji rasane satemah mantep ing wadaya kalamun badhe kagungan putra. Adicara kaping 1 pecah pamor. Paripurna paring sesuci kendi arsa kapecah ring ingkang rama miwah ingkang ibu. Adicara kaping gangsal Blojolan. Paripurna mecah kawah tumuli katindakaken adicara blojolan. Ibu juru paningkah kepareng jumenengaken Nini Ayu. Antiga kadawahaken sanajening jajal pecah samaneka. Puniki Antiga pralambang putra, Putih pralambang sungsung. Nini Ayu mugi tansah sinirpaya mring roh lan sungsung anggenira bobot ingkang putra. Satemah sarira tansah sentosa sinangga ing kebangsawarasan. Adicara kaping 6 Sikaran. Salajengipun Nini Ayu kakanthi mring bapak ibu tumuju dumateng sasana busana. Dene Bagus Permadi tetep jumeneng ing sasana iki saperlu nindakake adicara sikaran. Kadosaipun sauga samudayanipun pramila saumangga Dimas Permadi kula aturi jumeneng ngametepi cengkir. Para tamu kasuwun paring Panjung Amri Dimas Permadi sakolopong bombing lan grengseng. Menawi sampun samekta badhe kula abani. Setunggal, kalih, 3. Cengkir gading sampun pinelah kados pundi para tamu wujudipun? Pas tengah napa meleset? Mekaten para tamu cengkir sampun kasigar pranyata sikaraning Dimas Permadi meleset. Pratandha badhe kagungan putra kakung. Adicara kaping 7 Luaran lan Simparan. Katingal sampun pantes, gandes, luwes tur kewes Nimas Ayu. Salajengipun badhe katindakaken adicara luaran. Luaran ngemu pralampita sinandi bilih ingkang garwa setya tuhu sarta tresna mring paustri satemah sukat pitulung amring laire ponang jabang bayi kalih saking sampara. Caranipun Dimas Permadi badhe nigas janur kuning ingkang tinangsulaken ing padaran ingkang dawa. Tinigas saking ngandhap manginggil. Sasampunipun nigas janur kuning, Dimas Permadi mundur tigang langkah. Lajeng lumanjar sasanten santripun. Lumas
hasil yang bagus permadi dadya pratandha gangsal wijining wonang Jabang Bayi. Ing pelataran Dimas Permadi sigra nendang klenthing pratandha pecahing kawal hanyipar ayam pratandha gangsaring lair. Adicara kaping 8 hukuman calon ibu bapak badhe nindakake hukuman sanis paraning sarana busana badhe kalata dumateng papan palereman inggih papan ingkang tinggi ingkang pinitados saged dados sasonaning garwa hanganderina ngarantu wilicing sunu sumangga Dimas sarta Dimas. Pantes napa mboten? Pantes napa mboten? Adicara kaping 9 wiyosan. Para ibu ingkang kinurmatan, salajengipun sampun dumugi mangsa para adicara wiyosan nun inggih pralambang wiyosipun Jabang Bayi tumepas saking gunung Albaning Nom. Kalani ponang Jabang Bayi wis tapa brata ing guwa garba nawaca besari suwene. Kepengin kula padaming donya endahing jagat kanthi layat ing alam padang. Pramila sumangga ingkang sepisan calon eyang putri nun inggih eyang pambudi kula aturi nampi jilinipun Jabang Bayi. Paripurna wiyosan cengkir gading kang sepisan. Salajengipun cengkir gading Dewi Kamariki badhe kawiyosaken tinampi mring eyang putri Dwija Hartono. Sampun dinampi age-age eyang kakung Dwija Hartono marep pegi eyang putri salwaserwi bapa ing pitaken. Adicara kaping 11 undangan Ibu Pambudi saha Ibu Dwija panjenengan samenika sampun dados yangti. Cobi para tamu kepingin mangertos kados pundi menawi panjenengan ngundang wayang kados pundi Ibu. Menapa panjenengan sarujuk menawi eyang-eyang menika ngetilaken jalanipun ngundang wayang menawi setuju paring keplok ingkang kaya. Ibu Pambudi saha Ibu Dwija menika tamu sami keplok malah kepala kaya. Tegesipun panjenengan boten ngundang wayang monggo.
kaping 112 bubukan. Salajengipun para eyang menimang cucu cengkir gading lan dituraken wonten papan ingkang sampun disiapaken. Adicara kaping 12 Kembulan Sumangga Dimas Permadi lan Dimas Ayu kula aturi mundhut sepul salawuhipun ingkang wonten tumpeng pitu dadah gembul sesarengan mratagani guyub rukuning tiyang mamenggayan guyub rukun dadya pratandha kabagyaning kulawarga. Adicara kaping 19 Bujaan lan Dawetan kalamun sampun antri mundhut puncak biwah dawet dumateng para tamu kersa kembul bujana merahati pasugatan ing papan ingkang tinggi kanthi laju pribadi sumangga. Adicara kaping 13 pungkasan. Purwa madya sampun dumugi pungkasaning dilaksana. Mawantu-wantu panuwunipun ingkang hamengku hati konjuk mring para tamu ingkang minulya, para kadang sendana, kadang panuwun krida, tamang miwah tepale ingkang sampun paring aku artikel, bau suku, banda bea, Amerika Serikat dan sawaran saking iki laksana tikeban ing waji menika. Ingkang hamengku hati hamung saged nyuwun mring ngarsani widi mugi Gusti kepareng ngedakaken neritu ingkang satraju syukur bagi hangang umawa. Petit pepuntoning atur kula pambiwara kalamun wonten cicil jawet kuciwaning atur jalaran kirang pandapuking basa kirang rentet pangrakiting ukara sayuk karya wolung mida mangsarawang sayektinipun awit saking padha kawula. Jenang sela-sela kang pindha ancala apuranta cinandi salam lama nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi